ora usah ngurusi urusane wong liya, aja butuh ngawur rezeki ana sing ngatur. Ora usah ngurusi urusane wong liya, penting sregep kerja kanggo mikir keluarga. Asik, asik. Kabeh wis rasake lelakone wong urip, bukan susah tiba tangi. Kabeh wis lakoni dalan rezeki manungsa wis ora iso padha kali usahane lan dongane diakei syukure. Ora usah ngurusi urusane wong liya, aja butuh ngawur rezeki ana sing ngatur. Ora usah ngurusi urusane wong liya, penting sregep kerja kanggo mikir keluarga. Semuanya anak kita anak kita anak kita lo jos. Rekoso aku tak ece kepenak kok rasani, susahku tak keguyu nelongso tenan uripku. Pancen iki dalanku wis dadi nasibku, sregep nyambut gawe ben iso umum kancane. Kuwe tak sabarke tak trimo meneng wae, tak dongakake kanggo kowe dan sadar pikire. MG86 Production. Kabeh wis ngrasake lelakone wong urip, bukan susah nipo tangi. Kabeh wis lakoni dalan rezeki manungsa ora iso padha kari usahane lan dongane diakei syukure. Ora usah ngurusi urusane wong liya, aja butuh ngawur rezeki ana sing ngatur. Ora usah ngurusi urusane wong liya, penting sregep kerja kanggo mikir keluarga. Cendol dawet, cendol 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 dawet seger 500-an nggak pakai ketan.
tak trimo meneng wae tak dongake kanggo kowe ndang sadar pikire